Glow. Ora pas blok, lemon ora munyak ini. Dapat bisa dong. Yo aja dicopot. Nyopot e ring arep maju. Ini tuh apa? Cekali sin temen ta, Let. Nyai. Enggak capek-capek ta, Let. Di flash. Cinta keliru, aku tahu ketemu gear. Itu dah benda wang sing manting nak kena ikut dan. Baca cepat, leng. Pasang trap no abe. Iku tak bedane wis dhisik. Asik suwer kira. Kira. Suwer ira dik kira. Kaya ta ra? Tak bedane dhisik wae ra. Iku macet seret. Kamu reti seret, seret itu perkara itu. Enggak usah, enggak usah. Engko mang lebono niku susah. Duh, kadane iku. Wong iku serete perkara iku palingan cok nyepet, nyembantai ta lek dikadene ta. Lah iki lek padane iku, Mbok. Iku udah nengku bisa enggak lepas-lepas ya terus itu kan dia nyepet kayak pelicin. Wah, baca-baca nganung ini kita pasang kayak mau naik kita lah uang kayak ngono nih susah air lagi gue ini tidak let jam delet caca tuh lah aku langsung ini ya sule lah sih mau kikir sih jadul lorok. Wes ta ora usah digredol kadane kok. Iki lho entol lek mbok gredol tipis engko. Untal-until ngene. Ora masalah untal-until. Oh, contoh. Gumene tak kira nyanyi raimu. Jelas niku tak raimu. Iya. Oh, tipis-tipis di untal-until kok gini kan kok lho kadane. Wes nge. Wes ta iki lho. Iya. Wes kadane wes kok untal-until koyo gagalan melekapiran. Gune sapa? Gune tate, gune paceng kok lo sing anu. Koe bangga. Lah iki anu kuwi susah ngono le. Sta. Awas iki jemaah tetak cungu iki le. Wis tak gage ora usah ngain. Karaimu ora ngain. Delokan dhisik, delokan. Amir sing kari sing kari sing kari di iki sing model kari model lama sih lah sing kari lah sing paling anyar lah iya iki sing paling anyar lha iku lho iki ora iso ngene duluan tabungi yo ta chambere ta iki lho ora kuwane sing anyar raimu ta iki panas sing dhisik don sing lawasan don lha ono kok sing Jono. Kese sik tak goblokno kowe. Tak dhewe wis sampe. Ayo lek budil-budilan nek. Luwe nek iki dicilna sapa niki? Aku no. Iki keluar iku bareng karo dhewe iki. Cuma yo sing dhisik nek. Ayo. Ayo iki. Lho. Lho tange. Coba iku pito. Lah iku rasane dhisik sih. Sing dhisik podi. Yang lama. Sing keri nek. Sing terbaru kaimu ing ngene. Iki sing lha sing dhisik. Lah iya lek mau sing dhisik tak sing keri. Sing dhisik. Putar ulang dong di kota kawanmu. Nek tes kena, bakal ku apaan ku kecat panjenengan. Ora iki ndang. Angele piye? Dadu seret. Ayo. Pas lintet cok iku lho. Iki dadi bota. Wong matamu bote kurang cilik cok becek copot sik ta. Copot sik ta. Yo bot ukuran spira iku. Becek iki didratan dhisik ta. Raimu lingangi. Duit pas. Becek lep nyolet abani elet. Ah syur raimu lingangi. Kate jaluk rimongi.
Bote Pak, ning ndi Pak? Ngono. Bot. Terus pirang menit. Mas. Ate Pak. Ate ning kae. Ora ayo pas nang le. Wis pas. Matamu. Wih, saya kaya gebermu. Wis pas, wis pas. Aku aman dong ya, mekenaan ini tidak. Sama tamu raimu yang nyanyi. Gak cara. Gini loh Pak, cara memperbaikinya tinggal diputar-putar pasti bisa Pak. Nah gini ya Pak, udah. Dicelupin Pak. Terus dicoba. Nah. Oke, ditembakkan. Anak peluru nih kau malahan. Ini sarpol. Motor. Nah gitu loh Pak. Jangan ingat ini ya Pak. Ini Pak. Nah gitu Pak. Oke. Ingat ini lagi Pak. Oke. Lu ngapa sih teh?